rasa sedina kaya setahun. Kaya mengtinggup rina wengi kan bisa turun amung tansah ingin sliramu pewayanganmu kata nenetra sebulane iku mung rasa kangenku kangen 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 aku kangen sliramu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Truk. Pagi gong pagi Mas Witru. Alhamdulillah. Wiwit jam 09.00 nganti jam piro iki? Jam 2 kurang 10 menit manut jamku. Diparingi lancar ora ana alangan sawiji ngopo anggone awake dhewe paring lelipur ana Ngadipura kene. Tobat. Ngambale atur sembah nuwun matur nuwun warga masyarakat Ngadipura Kecamatan Wonotirta Kadipaten Blitar. Sembah nuwun sampun ngaturi Den Akbar sak rombongan. Ora ketang klungsu-klungsu melu udu ya, Le. Nggih Mas Gareng. Muga-muga keluarga besar desa Ngadipura tinaringan teguh yuwana ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin ya Mas. Suaramu kok beda. Lah nyocokne wayange. Nyocokne wayange ya. Ya ngene iki lah. Iya. Nyocokne lambene wayang. Amin gong sing disuwun pancen kaya mangkono. Kaya sing tak aturke mau ngarep adicara wayangan ngene iki sing diuntungkan ora mung senimane. Bener, Truk. Sing golek duit pirang-pirang contone kaya tukang parkir mung golek Serono rafia pirang meter wis dadi duit. Ora lali kanca-kanca bakul. Heeh. Ngene iki tumplek-blek nganti mau sore teh jan. Dalan ora amet lho Kang. Heeh. Iya, Gong. Muga diparingi laris kabeh. Entek dagangane kathah bathine. Amin. Aku nate ngrungokke pituturi guruku. Babakan 12 bab. Ora 12 bab mau pitutur saka guruku babakan kapitayan. 12 bab mau apa wae terus Piye jlentre Kang? 12 babakan mau ya kuwi siji. Yang singkat itu waktu. Angka loro yang menipu itu dunia. Angka telu yang dekat itu kematian. Angka papat yang besar itu hawa nafsu. Angka 5 yang sulit itu ikhlas. Angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menentramkan hati itu berzikir lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Iku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Nah, contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengku werdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya yang kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ke titik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya.
Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye, Lid? Maknane piye, Kang? Ingkang mengerti jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal, angka 3 jangan mudah terkejut, angka 4 jangan mudah manja. Lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng ora getapan, ora disirik karo wong. Ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya sithik ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye, Le? Piye, Kang? Ndalangi lak walah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom sabet trampil kaya swargi Mbah Di mantep sing ngangeli payune. Ya ta. Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelak, Mbah, pelak. Nanti pelak. Tintingane pelak. Dikendheni sik. Yen ning tawang ana lintang lanjutno Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing kosop Cik metu megatruh karo Masku Mambang. Ya. sun takon war tane reki Aku iki karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama Mas Da. Iya. Anyar kok baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias ingsun Tanggal 20 ke Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Dawane sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang ngrusak dalang sinden penabuh.
Sapa ae sak peniti, sopir bis. Iki ya kreatif. Lah kreatif ya. Nganjuk Blitar lewat bareng. Nalare ndi? Ya, ora sisan liwat Trenggalek, sisan Kamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Nek dimut bathuke nana. Yo. Tangis ing tias ngenteni dang rap Blas. Suarane Mas Heru tetep ungkul. Ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya, suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan Urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ya. Mboten buka rebab mawon. Waduh, Lah berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe. Bagongmu gantine sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, di tangane ra tekan lho lan buka celuk. Yo. Yening tawangun. Ayo Sri. Lintang wong bagus. Ngenteni tekamu. Sakno. Marang mega ing angkasa kang mas. Mega ketika kaireng rasa tresna. Ya. Duh. Dua kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo. Yening tawangun lintang wong bagus. Nangis sing ati. Aja nangis. Bingerong swarane Halo, halo. kang mas. Tresnaku sundul miyati.
Yuk. Ya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endine, Tru? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, enenge ya, Tru. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Manjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu itu. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lah. Tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duwit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden sembreng utahe wi. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apa nih to. Rasa ya ini. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakike anyar. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. tar. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak menak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak roh ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris. Temen ae iki. Ayo. Sabar to, Kong. Iki Mas aku. Iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon Heeh. kadung tresna utawi ninggal katresnan. Nggih. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, Iki Hafid oh Mas Hafid nggih. tingkatku. Nggih. Ya, Mas Nah, Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun kayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis Nggih. endi mau
Assalamualaikum. Salam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming Siap. kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun, Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah, Bajan. Ya. Diapit wong loro. Ah, Jangan. wah sitok gede sitok. Cilik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Sik, Nah, kon ngendang. Wah, jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Kae, yuk monggo. Yuk, langsung le. J. Iya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Nangis saja ning batinku nalika siramu aku nono widana anteni ing pucuk ing tresna nang kabebasane mung katon sliramu bae. Yuk, nek nih. Ojo lali pawelingmu uga mana kemas aku kang setiasaku anteni nganti saelingmu. Asta Brata iki ya. Wes, ya, terakhir ya. Dik niken jumeneng. Ya. Berdiri. Halo, Halo. Apa kabar? baik. Oke, aku juga baik. Ya wes, Iya. Nembang dong. yuk. Apa, Dek? Kok sentur-sentur toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya. Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Pun. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Lanjut. Nanti bojo Akbar. Durung. Lanjut. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku yang mau loh Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Oh, tapi kok ngembengok kabeh ya. Oh ya, Cinta siapa? sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan Ini sih. sinden-sinden. Bu, Bu Ya. melak bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victornya ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya.
Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Hehe. Haha. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Embuh. Aku nganyelke. Iya, Oke. iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus judulnya? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Tris. Ya.